Ngewangi konco iki mang. Dodolan tempe. Juragan tempe boleh iki. Lho. Juragan tempe Desa Binterjo. Kilo tak budhe wangi kilo. Wangi ngene iki kilo. Kirim terus wangi. Muat iki. Iki bose kilo. Bose tempe. Iki mang persiapannya 300 bal bolo. Sak bali sak ngono kae bolo, akeh. Akeh banget bolo iki. Sing tuku wong Magetan bolo iki, teko kene ngampekane. Iki lho bolo onere Bos Tempe Sagu Desa Binterjo bolo. Iki aku ning omahe. Iki lho bolo muate sak menimbali bolo. Yang putih mas, yang putih sama mas. Magetan boro iki, wong Magetan boro iki. Sak meninggal nih boro.